paman-paman apa wartaning dalan akeh wong mati keneng ngopo mati den kanihaya upa caca prapteng kikir sok manyo ilahang rakanyo terus ngalinding lagi wae aku njangkake suku prapta ning tapel wates negara Ndarawati ketemu satria bungkik kakek gunting tangting bringose sak kepel sisih Setyaki dasar para nyata ora pangkling Bambang Swatama iya dampiak-dampiak barisan ngestina teka ning negara Ndarawati ana parikawe apa nderekake Raden Patih Udawa anggene bakal tata-tata siaga ngemudeni negara Ndarawati yen pancen kaya mangkono Kakang Patih Udawa wae men teka ning ngarepku dene para sata Kurawa kowe aja melu celeng boloten kebolatengen kowe balya ning negaramu ucapmu dek ngono Setyaki aku wis apal karo watake para sata Kurawa saben melu saben metu mesti gawe kisruh saben ketok mesti gawe gendruh mulai palungguhan iki kowe balya ora gelem templing diasmu tanpa cincin Setyaki aku bakal melu nata negaramu men dadi negara sing apik merga ditinggalake moksa karo Sri Bathara Kresna gelem ora gelem kowe balya mbacut bali ora gelem bali yen pancen ora gelem bali tinggalan diasmu ana ngarepku la talah Yaki dhuwurmu sak pidak tekan lambaran kurang dhuwur manci gunung Semeru nempiling diasmu tanpa jinjit piyu sumbarmu walat legan golek momongan bopunuk golek pasangan prangi tatal grajamu tanganku darat penerdah damrak dengkleh rondo bojomu jelak dosa kowe
Aduh, edan. Mantep gitu ya. Upoh, wadah mudar we. Raindo pediot ya kowe. Ho. Ho. Oh, ora apa-apa murup. Ayo. Ayo sampean to. Sambat wong tuamu setan we. Aduh. Wah! Ayo! Ah! Wah! Aduh. Boleh. Terjaya dhewe. Ho. Ho, ayo. Ho. Wah, ayo. No. Ho. Matswa sawadya balap kowe setan. Mongso kranjengan demit kowe. Nane
sambat to maju. Oh, edan. Yaki, dasar bronyo tekut. Ho! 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 Ha! Rapopo mendelik, mentelna bandeng kowe. Ho. Ho. Ayo. Ho. Ayo. Ah! Ngombe. Tak kemelek. Ayo, aja mung siji kowe, loro kowe sak wadya balamu klumpukno. Ijen padha ijen wani. Oh. Ho! Menteleng kowe setan bangsa telek. Oh. Ayo sambat waktu. Ayo, pas sambat to. Hei, ayo. Calon Ratu Ndorowati Prabu Boma Narakasura. Langkah angkro seru sesumbar lindu getar bumi kuncing kumbaluduk guntur ketuk menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika Koko Prabu ing Traju Tresna Kakang Mas Boma Narakasura ingkang magut suraning driya. Sombo aja kowe duwe panggerba lamun aku teka kene iki
bakal ngarah marang peperangan utawa ngajab marang Bandayuda ki babar pisan ora Yayi. Sepisan Bama mung prihatin. Bama melu prihatin awit wis sawetara suwe Kanjeng Rama ingkang wis seda muksa jare ujare wong akeh mula aku gandeng aku anak mbarep duwe kewajiban ya kuwi rumeksa marang asmane Kanjeng Rama lan uga ngreksa marang kawibawane bumi Ndarawati sapa ingkang dipun ngersakaken Kakang Mas Buma Narakasura kados pundi ripalungguhan iki supaya para kawula ora goreh rongeh bingung mergo ora duwe pengayom ripalungguhan iki sengkuyungan kakangmu Bama aku tak dadi ratu Ndarawati Agyatri sangkapirang rinanggul kinempit kempit sangretnaning Bahwana kon sewu Kakang Mas menapa kinten-kinten boten kaladuk ingkang dados dawuh Paduka dinten samangke keluarga Ndarawati menika boten wonten anggadhahi penggalih kados ingkang Paduka dawuhaken Kakang Mas nadyan to kula menika putra Ndarawati ingkang rinten dalu tansah sumandhing kaliyan Kanjeng Rama Prabu ripalungguhan iki Bama yen pancen ajenge dados ratu nuwun sewu do Kakang Mas nanging nadyan to namung sakrekma pinara sasra parandene kula mboten gadah greget anggen kula badhe pengin dadi ratu molas sami kemawon monggo kula dherekaken dinten samangke nyuwun marang Purbaning Hyang Agung maneges dumateng Purbaning Pangeran nyuwun tetontong pepadang katerangan ingkang gamblang yektosipun Kanjeng Rama Jengkar menika wonten pundi duh Kakang Mas wis cetha lamun to panjenengane wis seda moksa sapa apa kowe ora krungu kabar kang sumebar para kawula ngendika jare bapak kuwi mati menika lak pamanggih Paduka pramila saking menika gandeng Ndarawati sampun boten wonten pengayom samangke ingkang wenang nemtokaken para kawula yen para kawula pancen ngersakaken ratu enggal sinten kemawon ingkang pinilih kula mboten badhe suwala kula mboten badhe dura Kakang Prabu nanging gandeng para kawula dinten samangke tansah ngajeng-ajeng konduripun Sri Bathara Kresna monggo dipun dongaaken kemawon duh Kakang Mas Bama Narakasura rasah kaken cangkem rasah kaken cangap kowe ngucap kaya mangkono padune arep ndepani kamukten negara Ndarawati nadyan to kowe kuwi kulit daging kuwi isih dulurku enom nanging kowe satru mungguing cangklakan klilip mungguing netra kowe pepalang hangginku bakal dadi ratu ning Ndarawati rawe rantas malang bakal putung kowe yen perlu keluarga ingkang ngalang-alangi aku tega mentala karo kowe menawi mekaten monggo dipun tandangi sinten ingkang unggul perwira Kakang ayo dadamu dile ayo monggo Kakang Mas ngajak perang nggih monggo Nyah dada endi dada nyah dada mburi ho pak ho bayi arep ngopo kowe
kono benakno latihan benake wayang. Sopo? Kowe mati sopo? Sopo mati? Sopo mati? Parat. Hahaha, lanang tenan kowe ngadeg jejeg le. Duh, dada. Nyah dada ndi dada. Ho! Hot! Ha! Ayo! Ayo Koko Prabu monggo kula aturi ngadeg Koko Prabu. Jane ya wis ngadeg. Ho! Ho! Ayo! Ayo kowe. Mas, ngrungokno kempul, Mas. Oh. Ngene kok jari lanang iki. Aleh, lanang apa kowe? Oh. Sombo iki pasing kok Mas kuwi. Ho! Gampek aku mutung mbok salah ya ora. Gajirut ya. Tiaki. Wonten dawa ora Bu. Maju Tiaki. Udawa, mana Udawa? Udawa Dul. Udawa mau lho Dul. Urung. Bajindel Udawa Dul. Udawa, ndi ayo Udawa goleki. Ayo ndi. Hayo. Ndi Udawa. Iki kok. Bis rembis. Oh. Hayo, alah. Wedok malu bayang wedok lho, Dul. Udawa. Nah, iki. Wanodya Yuhutama ngambar arumenggo sumo ing jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara ya kene kahanan ora udir malah saya ruwet ora padhang parantine malah saya peteng dedet Rukmini rumangsa ternyuh lan prihatin nyawang kahanan sing saya ribet kaya mangkene sinau
Duh sinuwun Prabu Bathara Kresna. Negari Ndarawati paduka tilar malah nggih rebutan kalih Sentana lan anak-anak paduka. Janji ora gelem leren pidana apa sing bakal ndak tampa Boma Samba. Yaki Kakang Patih Udawa. Daplok-daplok kandhani ora. Udah mandeg gunmu congkrah, gunmu peperangan apa ora? Duh Kanjeng Ibu. Kualik bis iki bis. Ku kualik bis tangane yo bis. Ayo benake. Nah, aku diserati pinter. Endi bis wayange bis? Iki lho bis. Mialangan ning kalanggan aglara banda moncan dindon lir kekonang surem sorote tanpa hadang ing damar mancung cupeten teko semene mendah kaya apa surake wong sing padha gething sing wingi negara Ndarawati kebak kerukunan samat sinamadan Samba kowe ning ngendi Samba? Pangapunten do Kanjeng Ibu, kula menika kualik mbis. Jaji lho trembes iki. Ngapunten. Kowe anak-anake lan uga sentanane malah padha regejegan ing atase masang tangan siji wae kualik ket mau kowe. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu Rukmini. Sampun cetha pratela bilih Kanjeng Rama menika sampun seda moksa. Tegesipun warisan bumi Ndarawati menika ingkang wenang depani menika kula pun putra pembayun Prabu Boma Narakasura Kanjeng Ibu Ratu Rukmini. Mengko sampun cethong wela-wela bilih anak mbarep saking Sri Kresna menika boten wonten sanes kejawi namung kula pun Prabu Boma Narakasura. Kanjeng Ibu. Boma kowe aja ngawur. Kowe iki yektine dudu anake Sinuwun Prabu, nanging kowe anake Bathara Wisnu. Sing temenan dadi anake Prabu Kresna kuwi aku. Samba kudune. Duh, Samba kuwi saka ngendi to? Ing atase serati keparat Kanjeng Ibu. Masang tangan siji kok ngajak geger lah. Ya ora apa-apa, ajaran. Iya. Ing atase kowe kuwi ora anake Kresna ning kowe iki anake Bathara Wisnu. Ingkang malakrama kelawan ibumu sing cetha. Ngeglo tanpa warana dadi garwane Prabu Sri Kresna ora ana liya. Kejaba ya mung Rukmini iki aku adalah cinta sejati. Nanging ngantiri palungguhan iki aku ora duwe niat ora duwe tekad. Anggenku bakal ndepani bumi iki mergo aku isih duwe kapitayan. Lamun tori palungguhan iki Prabu Kresna nedeng nindakake darmaning kadewatan. Apa meneh kowe Samba? Kowe kuwi duwe piandel apa yen bakal nyikarakake diri dadi ratu ning negara Ndarawati? Kakang Udawaya mangkono kabeh. Mung gugu nglebur karo benere dhewe Tyaki ya ngono Tyaki. Kula nek wonten tinimbalan duh. Kakang Mbok Rukmini. Kowe iki kaya bayi suwe-suwe yen tak rasake kok ya. Kados pundi? Ngatasi Sentana Praja padha rebutan palenggan dadi ratu. Nuwun pangapunten duh Kanjeng Kakang Mbok Ratu Rukmini.
Nanging cekak-cekabipun ripalungguhan samangke Kanjeng Ibu sampun tumut cawe-cawe. Lelampahan Ndorowati mriki ingkang nemtokaken sakwetahipun boten wonten sanes kejawi namung kula pun sitija Kanjeng Ibu. Kula boten saged nampi. Kula boten saged nampi. Kula boten saged nampi Kanjeng Ibu. Wis sore palungguhan iki ngene wae. Kabeh pengen dadi ratu ana sayembara sing kudu ndok wujudi. Mestine kowe kabeh dudu wong bodho. Kowe iki dudu wong cubluk nanging perangane wong pinter nanging pintermu ki pinter keblinger. Marang patrap sing ora bener mongko sing jenenge bondo kuwi diperang dadi telu. Ingkang sepisan ya kuwi bondo piguna. Angka loro ya kuwi bondo warat. Dene ingkang angka telu ya kuwi bondo bejat. Bondo piguna ki le pikantuk nganggo meres kringete dhewe nanging raga banting raga satemah antuk nugraha kuwi jenenge bondo piguna. Angka loro ya kuwi bondo walat. Kuwi bondo warisan tinggalane wong tuwa klebu negara Ndorowati. Mulana tetembungan warisan kuwi yen ora waris ya ora krasan. Lan titenono yen kowe iki golek kamukten mung bakal njagakake warisane wong tuwa. Kowe ora opor bebek cukup awakmu dhewek. Ora golek kamukten dhewe. Umpamane kowe dadi ratu kratonmu ya ora bakal langgeng. Merga bondo walat dene ingkang angka 3 ya kuwi bondo bejat. Bondo le golek nganggo ngapusi. Nyelingkuhke bondo negara rajang wewalering weda suci lan pranataning negara ingkang wis gumathuk. Yen kabeh mberung kepengin dadi ratu, Rukmini bakal gelar gri sayembara. Ora nyawang dek during derajat pangkat sugih miskining bondo donya. Sapa wae sing bisa hambayongi Mandira Kresna utawa waringin ingkang ulese ireng ingkang sumengko mapan ana ing Gunung Kailasa lan ditancepake ana ing alun-alun Ndorowati ya kuwi ingkang wenang dadi ratu ana ing Ndorowati kene. Nuwun pamit Kanjeng Ibu, kula nyuwun donga pangestu panjenengan. Nuwun pamit Kanjeng Ratu. Kula nyuwun pamit Kanjeng Ratu. Kula nyuwun pamit do Kanjeng Ibu. Dewi
kayune Purwasa jati Kakang Mbok Hak Nyonowati tek ngono to. Mbok empan papan to Kakang Mbok. Iki ana papan rame mongko nembe wae aku kuwi nuwun sewu. Nadyan to dredah kelawan Kakang Bumo iki bakal mituhu dawe pangandikane Kanjeng Ibu Rukmini ya kuwi ngupaya wujude Mandira Kresna do Kakang Mbok. Sombo. Wonten dawuh Kakang Mbok. Apa kowe ora kangen karo aku to Sombo? Ora kudu cium karo Kakang Mbok po. Sun ping 2 ya. Aduh Kakang Mbok. Mangkene konangan dumateng Kakang Bumo menika kados pundi Kakang Mbok? Tenang wae. Bumo yen wayah ngene iki matane ora patek awas lho. Duh Kakang Mbok. Ingkang bakal ditandur ana ing alun-alun ya kuwi wujude Mandira Kresna. Lah kok ngerti-ngerti kowe gandeng karo tanganku? Mengko yen nganti konangan Kakang Bumo njur lelakon iki mangke kados pundi Kakang Mbok? Kakang Bumo yen jam 1 ngene iki kliwat iki mripate rada lamur wis tenang to. Mosok, wah? Luwih hafal aku mbangane karo kowe Sombo. Wah, yen jam 1 rada lamur napa panjenengan ajenge kumpul menika ya lamur kok. Urane wayah ngono ya apik. Ya wis kaya ngene iki abote wong kaprawasa marang dewaning katresnan. Bloko suta blak kotang terus terang bae, Dik. Aku kangen karo kowe lho, Sombo. Kapang ya kapang, kangen ya kangen, Kakang Mbok. Nek kangen ya monggo nanging kudu nonton karo suasana, melihat situasi dan kondisi Kakang Mbok.
Ripalungguhan iki Samba lagi bakal netepi kewajiban anggenku bakal ngupaya wujude Mandira Kresna ingkang bakal ndak tandur ana ing alun-alun negara Ndarawati lan sapa wae kang bisa mujuti kuwi bakal kena jumeneng nata ning negara Ndarawati Kakang Mbok. Kowe milih dadi ratu apa milih ngeloni aku? Menika abot sanget menika. Mboten ngoten. Yo abot dadi ratu apa milih ngeloni aku kowe? Ora ngono piye to? Aku ya ora edan karo wujude kalungguhan ora milik karo dadi bojone ratu. Merga kanggo Hak Nyanawati kuwi dadi bojone ratu kuwi malah ora kepenak. Buktine aku pinalakrama dening Prabu Bama Kasura. Wiwit kuncung nganti gelung aku rak nate diantuk-antuk kawigaten. Merga rina wengi sing dipenggalih mung babakan tata ing ring kaprajan. Piyanggene bakal mulyake negara, piyanggene bakal nentremke para kawula. Nganti ora ana wektu kang longgar kanggo tresnani bojo. Banget angger wayah prei kuwi kok ya siji gantang manuk, loro kok ya mancing wae penggen. Tanpa beda kaya pengendang mburi kuwi. Ing atase aku ki ora tau ditresnani marang kakangmu Bama Kasura. Yen kowe nganti dadi ratu tenan ana Ndarawati, aku ora gelem. Yen mung kok ngurke ngono kuwi, apa trima kok tinggal anggere prei kok tinggal adu jago ngono kuwi aku ya moh. Aku butuh kacing sayang lho Samba. Samba, kowe milih aku apa milih dadi ratu? Kakang Mbok, apa kira-kira Kakang Bama isih kurang anggene nyuntak katresnan marang Kakang Mbok Hak Nyanawati? Kae sejatine mung tresnani karo awake dhewe ning ora nate tresnani karo aku kok ya. Kowe tak bocori ning kowe aja kandha sapa-sapa lho Samba lho ya. Kowe tak kandhani ning menengo ya. Wis luwih saka setahun aku iki ora tau dikumpuli karo kakangmu. Ndahena lho Kakang Mbok. Ning meneng wae kowe aja kandha sapa-sapa lho ya. Kuwi privasi lho. Kowe iso ngrasakake kaya apa gatel atiku lho. Sing jenenge wong wadon ki ora mung butuhake wujude bebungah babakan lahir, nanging uga aku butuhake bebungah babakan batin Samba. Sing loro-lorone mayu kudu antuk, kudu adil. Mongko Kakang Bama priyayine menika gagah gedhe dhuwur tur dasare Surasekti mandraguna lho Kakang Mbok. Apa yen gedhe dhuwur ngono kuwi mesti kuat suwe, urung mesti tak kandhani. Yen wiwit kaya yak-yak bengak-bengok ra ning tek-entekane ora bejaji. Likutis sih. Tambah nono brantan yang asmara ingkang rinewengi tansah rerujet hatiku yo ngeracah bagus. Kipatno anggenmu duwe rasa milik tumrap kamukten. Kowe milih dadi ratu apa milih tak cium ping 2 lho. Tresnanono Hak Nyanawati kanthi sak wutuhe. Yen kowe tresnani aku kanthi sak wutuhe, yen kowe gelem tresnani aku, mengko kowe bakal ndak kanthi mumbule ngakasa. Kakang Mbok, ampun ngaten to Kakang Mbok. Wis to, wis kadung nikmat lho iki lho. Ngrasakake kanikmatan sing sajege urip kowe rung nate ngrasakake. Kula menika polos lho Kakang Mbok. Mboten mangertos menapa ingkang panjenengan niku aturaken. Apa? Kowe jimating jantungku, kowe jimating atiku nggih recah bagus. Duh, Kakang Mbok Hak Nyanawati.
Mas Pendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Manuta ndak emban aja kunirpita kang pindha sila Kartika boyo mirah boyo inten pepujanku duduk wong ayu. Ceti-ceti cuwiri mantasaning para putri. Ora ana sing ndak tresnani mung kejaba Kakang Mbok Haknyanawati. Nadyan donya iki digelar akeh wong wadon sing ayu rupane, tur Samba mesti diwenangake milih mergo aku anake Ratu Kondang. Kanggone Samba Wisnu Brata. Luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis nggegem jantungku. Kowe sing sabar, kowe aja piye-piye. Yen ditinggal kawin ya ora apa-apa, kuwi jenenge kuwi ora jodone, ora usah dadak kowe ngloco karo bersedih. Aja ngloco karo tutur kowe. Aduh Kakang Mbok mboten Kakang Mbok. Aku luwih tuwa lho, apa kowe gelem karo aku? Sing tak goleki malah sing wong wadon sing umure luwih tuwa kaya kowe kuwi lho Kakang Mbok. Ayo, kowe mau nantang aku sing bakal ngladeni. Ibarate kowe sing dodol aku sing tuku, kowe sing ngendang aku sing jogeti Kakang Mbok. Nganti teko sepira kiprahmu anggenmu nyuntak birahi iki Kakang Mbok. Ayo ngger cah bagus. Tambah nono brantaku ya Lik. Oh. Bangsat elek. Setan tenan kowe bajingan bangsat kowe. Haknyanawati bareng adoh kok bomo kok kelakuanmu kaya ngono. Saben-saben tak kanthi manjing tilam sari jare mesti lagi alangan utawa prei kowe. Ayo alang ngono. Kowe lho sing tak anggap tumindak kaya kewan ora ana liya kejaba Samba. Ya wis ora apa-apa, wis ben aku wis ngerti. Aku ora arep mangroti tetep sing tak goleki wujude Mandira Kersa. Men aku bisa dadi ratu, yen Bomo dadi ratu, banger bacin abang ijo klebu lelampane Samba karo Haknyanawati. Mengko aku sing bakal gampang murba. Aku mesti ngajar kowe ning ngenteni wektu kang prayoga le. Bangsat elek kowe. Ho! Kino tangkutang tanah sabisa leladik Aku kerasa tentremangnya yang apa pujiku Aku susilo dadi terpolulaga Sebab bedi ikut serabungan Kudu dadi serenang Ureng gunung kaya luwe Mangalui luwe kabudayan Winulansa kehidupan semasa raya Akram anjuran kembangna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah Kang Gareng. Ripalungguhan iki sing dianti-anti wis dadi bukti ingkang dipun tunggu-tunggu wis lumaku ya Le, Nger Bagong. Ha ya truk wae wis jan ngaturke gunging panuwun. Suwe we. Suwe apa? Wah suwe dangu. Awak dhewe ditimbali ana kene iki ya. Jane iki ya wis suwe le ning nggonku iki. Sapa? Panjenengane pepundenku Bapak Marico ndalakeng Ibu. Oh iya, ya ndedonga ya Le. Muga-muga Bapak Marico sak keluarga dadi keluarga kang dipan paringi rezeki kang kathah barokah. Amin. Amin amin amin. Ngono ya, Truk. Iya.
Wis dongakno, Truk. Bisa. Punang temanten sak karone uga tak dongake mugi ya anggone bangun bale somah, anggone bangun bale wisma, dadi keluarga kang sakinah mawaddah lan warahmah pindhane kaya Mimi lan Mintuna. Ampun paringi wujude apa? Punang apa? Momongan. Oh ya. Lah ngono dongake supaya punang temanten sakarone iki pikantuka momongan sing pindhane kadya golek kencana yang bisa tata jalma. Amin. Ya murah sandang murah pangan tinebena saking balak sengkala cinaketna marang wahyuning ilahi. Amin Allahumma. Magadir tunggul memlocot. Wis wancine gara-gara ya le ora nyono sore mau wah. Le hura-hura. Wah, temenan Truk, hura-hura tenan. Bisa. Ora-ora tenan ya Truk nganti aku bedem. Ora apa-apa. Jenenge ya ana sok-sok iki nggon ngendi papan. Nek ora ana ngono kuwi ora ana sing gayeng. Wis wengi nglangut kowe wayang. Ora apa-apa ya Truk. Le, apa ya Truk? Pancine bebungah seneng-seneng. Oh iya, adik-adikku wadon ya isih semangat. Tenang, masih 1 jam lagi. Sejam nah. Iya, awak dhewe jam 3 ya rampung. Ah, jam 3 rampung ya, Truk? Iya. Iya. Arep ngaturke apa? Wis manut karo adik-adikku wadon. Iya ana. Gumyak para pepunden sedaya. Para pepunden sedaya kula nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng ngamirsani pagelaran campur sari. Nggih matur suwun dipun tenggani. Ha ya Truk ya. Iya. Ngatasé piyayi kene kuwi wis jan sae. Apik ya Truk. Wah, tertib piye to. Niki ning kono-kono wis sepi ra enek wong kowe. Apa iya? Nek kono-kono ki wingi aku mayang bar jam 2 lho. Jam 2 to Truk? Iya, main sore lebari jam 2. Sesuai request. Iki kok jam 4 aku aja mbok tinggal mulih lho. Jam 2 lah, jam 3 dah Truk. Ayo panjak iki sentimen ana sing lebar jam 4 tinggal mulih bajirut iki. Ya, yang ngaturke wilujeng dalu dumateng para pepunden sedaya. Ayo Truk ya. Ya arep ngaturke apa? Wis lek gumanti iki aku kaya adikku wadon Dik Iva. Dik Iva apa Dik aja, Dik aja. Oh, ya. Dik aja nek ngoten. Dik aja. Selamat malam. Selamat pagi apa selamat malam iki? Selamat pagi. Wong salah sithik toto ngono paidu. Nah, Dik aja. Ayo, selamat malam. Kamu mau mengaturkan apa? Magadir. Ayo, karep ngaturke apa? Manut. Sebentar aja Magadir. Ayo, arep ngaturke apa? Diaturi Kadung Tresno. Kadung Tresno. Mumpung ana gurumu Sang Mahawiku, enggak gurumu Butrika. Usang Mahawiku yo dadi guruku sing apik ya yo ya. Kadung Tresno. Iya. Ayo adik wadon diazah Kadung Tresno. Semoga rembes sering ngendang bis. Memasang tangan wayang yo 3 jam bis. Semoga Kadung Tresno sareng diazah yo galaras epot.
matur sembah nuwun. Jan wis diaturi Kadung Tresna. Sapa sing minangkani? Ya ora kleru Dek Azal. Iya. Apik ya, Truk? Ya apik to. Ya men rata didum rata. Mbok menawi para pepunden yang badhe ngersakaken menapa sumangga. Mumpung wancine gara-gara. Aduh senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang. Magadir ae. Ya, Ana matur sapa, Truk? Kaya adikku wadon sing ketok blengah-blengah sumunar cahyane pendane kadya wulan purnama sidi. Sean. Ya, Deva wilujeng dalu. Dewe lho sing dalu. Deva mencorong tejane penda wulan purnama sidi. Cangkem elek yo Trika. Ya. Arep ngaturke apa kamu? Ayo. Kamu kan belum kenal dengan saya toh kamu toh. Kamu itu bagaimana sih kok belum kenal dengan cangkem. Ayo arep ngaturke apa? Kayak kok sentimen men toh yo bajiret iki. Ya penyakitku ya kuwi kok. Siji kuwi loro kebutuhan. Ya. Arep ngaturke napa? Ya. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Mbok lagumu kok ninggal katresnan, Kadung Tresna. Kowe apa wis tau tresna kabeh kowe cah loro kowe? Wah. Ninggal katresnan. Katresnane sapa? Wong-wong. Nggih. Halah. Ora layak. Yuk. Ninggal katresnan. Kang Danar. Magadir ya salam. sajrone Ya. atiku nalika sliramu tinggal apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwana Lo. kumpul kaya do ing une Taunana pindanana tak antene nang bojo ing tresna nang kebebasane nang katon tanah sliramu wae
Galara Sepotepot Emoto video shooting Eka Audio. Nangis sajroning atiku nalika sliraman inggih atas sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti ngijipi sakit pananggonmu bali bisa kumpul kaya dueng uni. Taunana indanana anteni ning pucuk ing Saka ala keri-keri. Saka Besane nang katon sliramu wae aja lali pawelengku uga ampun kang mesa janjimu Bebekan saja satu di antene nganti saelengmu. Yuk. Ah. Yo, barongane dadi, yuk. Wah, Yutri kamu arep koprol malah kok bari. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun diaturi ninggal katresnan. Oh, kaya ngono. Kaya ngono. Aku kaya kudu karyanipun panjenenganipun pepundhen kawula saka Karangpandan. Sapa? Almarhum Bapak Mantep Sudarsana, langgame Hangenteni. Hangenteni? Iya. Hangenteni ya, Tru? Iya. Lir Gumanti bersama dengan Maira Cindu. Maira? Ayu Yunes ini. Nah, kowe iki Maira apa Ayu Yunes jane to? Meira kok isa Meira. Yunes. Nggih. Oh, pernah nak dulur, Pak. Buatan padahal nggak mirip. Mirip loh. Mirip sekali. Magadir. Maira? Ayo. Angen tani. Bawani ya? Ya, bawani ya. Mboten usah. Kowe nggugu karo sing ngendang. Ya. Disapa kae sing sehane. Mbah-mbah sing saka gunung Tepang mboten jenengan. Mbah Sudawi. Men mboten wonten. Mboten wonten. Mboten ngertos. Jenengan Tepang kalih Bu Eli mboten. Ya nggih. Disapa. Wilujeng dalu Bu Eli. Niku pernah Sudah nopo? tidur kayake. Sapa sudah tidur? Ibu Eli. Lah iko ibumu ndek sono. Ya, napa? Hang ngenteni karyanipun Bapak Mantep Sudarsana. Monggo dipun pinangkani. Ayo. Ya salam.
Magadir Dek. Aku nganteni tekamu kaya ngantenimu dunia wahyu janji mboten sasumipen jroning kalbu tuku semua pepujanku tak jaluk citra janji dekang masih ruang berarti tadi Hey. rino Hey. aku tansah angenteni muga-muga tatapotan sasumandi kadya kanthi duh wong bagus pencir kuning Hae. Klidang-klidang kaya teko pranyata janjine tetep citra elit welut wisa saumpama aja lali kalih kula. Aku nganteni Hei, hei, sangono. kaya ngantenimu dunia wahyu janji mboten sasumipen jroning kalbu tuku semua pepujanku tak jaluk citra janji dekang masih ruang berarti abang siru tadi hati rino aku tansah angenteni muga-muga tatapotan sasumandi kadya kanthi duh wong bagus lencir kuning Klidang-klidang kaya teko pranyata janjine tetep citra gelang alit welut wisa saumpama aja lali kalih kula. Matur sembah nuwun. Gendeng wancine gara-gara kuwi ngepas. Ngepas ya, Tru? Iya.
Jam 3 kudu lebar. Ceritane ya kudu kecekel. Jam 4 mangke nek ditambahi gang 100 niku biasane jam 4 Mas. Ya ngaturke gungging panuwun karo pepunden sedaya kemawon ingkang wonten ing desa Sekilor mriki. Langkung-langkung ripalungguhan iki nggih disengkuyung dumateng panjenenganipun kadang kula werda. Sapa sing duwe son kuwi? Sapa Eka Audio yo ngaturke gungging panuwun. Kowe tawan mau malah wis biyen ngaturke marang karo Yoga Laras disengkuyung. Emoto video syuting ya ngaturke gungging panuwun. Kang Gareng, apa ya, Tru? Wancine iki sajake kok ndaramu kae piye lho Kang Gareng? Atase Ndara Janaka, Ndara Kresna kuwi jare kok seda moksa iki iya apa ora? Yen kaya ngono ya tak bacotke, Tru. Ayo, Tru. Ayo tak derekno, Kang. Obat nadyan to jenengku ki Antiwati. Anti ki tegese ora, Wati kuwi sugih. Mula aku ya ora gablek apa-apa. Mergo jenengku ki Antiwati, bapakku Sengkuni. Le jeneng nggih jeneng anak kok kaya ngono. Antiwati anti ki ora, Wati kuwi sugih. Mula melarat tambak dadi bojone Patih. Bola bali Patih ketoprak kuwi ya ngono kuwi. Ing atase Patih le lugu le prasaja nganti kaya ngono kuwi. Racake jenenge Patih tumenggung Sentana Praja ing Ndarawati. Kuwi nggone wong sugih, kuwi nggone wong mulya, nggone wong grembyang. Aku sing ing atase bojo Patih Anggrang arep jagong kok mesti nganggo gelang monel wae. Dadak nyemprotne. Lah nek wayah karaten iki dadak nyemprotne anjir tenan ora. Wes aku ora gelem nampa kanyatan sing kaya ngene iki. Aku tetep kudu dadi wong sing sugih dhewe yen perlu kesugihane Antiwati. Mengko aja mung lamaking menungsa blorong kudu kredit karo aku, ngerti ora? Men bojo-bojo Bara Sentana Praja pejabat negara Ndarawati kuwi padha gumun karo aku. Aku metu mudhun saka Alpat. Wah, nganggo sandangan sing mompior. Magadir. Nganggo gelang kalung sing gumebyar mendah leda sulap nyawang karo aku. Tur upamane aku wis kelakon dadi wong sugih, jenengku dudu Antiwati, ning pancen Wanodyawati. Wanodya kuwi tegese wadon, Wati kuwi sugih. Iki lho bojone Patih Udawa sing sugih dhewe sak donya. Mula munggah Gunung Kailasa goleki sing jenenge Mandira Kresna, tak golek pesugihan yen ora kelakon sugih lebih becik tak entengke patiku. Kenceng tekate gembleng sedyane wis datan mingkuh ora wanuh marang kautaman wis ora tepung karo agama sing penting dadi wong wedok sing sugih. Anak Patih Sengkuni munggah wonten ing Gunung Kailasa nadyan to wancine
Serap surya parandene peteng dedet lelimengan karana akeh gegodhongan ingkang ambyek kaya nutupi srengenge. Ingkang rabas wonten ing Kailasa. Wis kondhang kaloka lamun ing kono papan wingit angker kepati dununge para jin setan prebayangan. Jarangkang waru doyong banaspati wedon lan uga papan dununge si putih. Ya kuwi wujuding bocongan. Mangkono jangkae Sang Antiwati. Nuwun sewu. Tobat alas kok wingite kaya ngene. Kok. Ora ana wayang setan nganggo kupluk dadi. Ya ampun ana demit kok semono gedene. Tobat yen ora kleru sing dadi pamawasku ya iki ingkang sinebut Mandira Kresna ingkang mapan ana ing Gunung Kailasa. Manut kabar kang sumebar warta kang wis tak tampa papan iki bisa nyembadani. Sing reksa utawa sing nunggu ana ing Mandira Kresna iki bisa minangkani apa kang dadi panjaluking titah. Nadyan to kudu nganggo pitukon. Sinten kemawon ingkang mbau reksa wonten ing sak ngandhaping waringin cemeng menika kula pun Antiwati ingkang sowan. Kula nyuwun sugih, kula nyuwun grembyang, kula nyuwun dados tiyang ingkang rinten dalu tansah numpuk brana arta. Duh. Kula nyuwun sugih, tobat. Kula nuwun, Mbah. Diprok wonten sak ngandhaping Mandira Kresna anenggi Sang Dewi Antiwati nyenyuwun dumateng sinten kemawon Gandharwa ingkang nunggu wonten ing kono nangis sesenggukan nyuwun supados pinaringan kasugihan sing kriwat ukur numpak bondo kecek kamukten hateng paribasan nganggo mutiara mangkono ora kaya wujudan ingkang gegirisi wujuding Gandharwa ingkang rekmane abang beranang mawa perbawa geni ingkang kalih manggi Sang Antiwati. Gusti Paduka sesembahan kula nyuwun sugih Gusti, kula nyuwun grembyang, kula nyuwun rinten dalu tansah kecih brana arta Gusti.
Handiwati, aku sing bakal ngabulake kabeh panjalukmu. Inggih matur suwun paduka Tuhan kula. Iya, nanging kowe kudu ngerti. Yen kowe kepengin sugih sak dek sak nyet, iki kowe kudu bisa dadi wong sugih. Ning wong sing golek pesugihan kaya kowe iki sugihe nglandang utawa narik rezekine anak putumu bisa. Kowe kelakon dina iki sugih ning aja kaget lamun to anak putumu glak-glak asrakat uripe. Mergo jatahe rezeki wis kok jaluk Antiwati. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Anak kula melarat, putu kula mboten napa-napa. Sing penting kula sugih saged pamer dumateng kanca-kanca. Yen kowe tak weruhi pesugihan wujude bondo emas sing gedene sak gunung, yen kowe ora mblereng mripatmu emas sing gedene sak gunung, mengko gendongen konon mulih Handiwati. Kocak kacarita datan kedhep sang Antiwati. Mulat wewujudan mutiara emas ingkang gemebyar mblerengi mripat keder jantunge bol punah riwe kaya jleres. Mripate ora kelat sulap nyawang kahanane emas sing gedene kliwat ukur dawah plak kapidara. Tobat. Banget tenan tondok cahayu ayo mulai. Aduh. Ayo bali. Ora salah ndak riwangi munggah ning Gunung Kailasa. Ripalungguhan iki wis bisa nemokake wujude Mandira Kresna utawa ringin ingkang ules ireng. Wah, gedene semene njranggenku mbedol wae piye. Apa meneh kudu tak gawake tak gawa mring negara Ndarawati tak tancepake ning alun-alun. Ya. Yen pancen kowe mangkono abot sanggane wong arep dadi ratu ning Ndarawati, kekuatanku sakanane tak tumplak nggih bedol Mandira Kresna iki. Ayo.
pajar-pajar kok kualik bangeten sing nata ing bangeten bis rembe bajirut ya ora apa-apa kok tindak ana ing Mandira Kresna ana ing arga kaelasa apa pancen bakal mbedol Mandira Kresna diboyong marang alun-alun Durawati dimen samba bisa dadi ratu beda tujuane Hak Nyormati. Nadyan to aku munggah mrene ning ora ana tekadku bakal mboyong wujude Mandira Kresna iki. Nanging papan iki papan sing wingit, papan iki papan sing duwe daya kekuatan ngedap-ngedapi. Banjur kepriye, Duh Yayi? Aku kepengin anggenku sambung tresna kelawan kowe. Disekseni karo para makhluk-makhluk ingkang mapan ana ing kene duh Kakang Mbok Hak Nyormati. Tegese piye tek kaya ngono aku ora mudeng lho Yayi. Ayo nyuntak katresnan ngesok birahi ana sak ngisore Mandira Kresna. Men iki dadi sejarah gedhe tancepe katresnane Samba marang Hak Nyormati. Kakang Mbok turut ana brantaku Kakang. Sedian tenan wim. Ora ngerti karo kautaman iki calone papan kanggo nurunake nurubating Gusti parandene kowe wani berbuat tidak senonoh kowe ya. Pandya ucapku Samba matimu besok dadi pengewan-ewan dijejuing wandamu ya. Kabar ingkang kula tampi wonten ing pucuking kaelasa mriki sak ngandhaping Mandira Kresna duwe daya luwih ingkang kari menungsane isa nggagapi menapa mboten yen ora nggagapi tan wurunga malah diklerok gunakake utawa disalahgunakan Ndara. Niku tegese malah nggih golek pesugihan kathah lho ten mriki niku sinden sing golek penglaris ten mriki kuwi mbuwur. Pemeneh dalang-dalang sing do pengen payu, wah kathah sing ten mriki padha nyumet dupa. Golek penglarisan. Wong nyawang anane seneng golek. Nggih ten mriki niki kantun le ngecake niku pripun? Tegese piye Kyai Semar Badranaya? Niki Mandira Kresna duwe perbawa semune yen sampeyan tumanggap lan kendel kang dadi iman sampeyan calone sampeyan badhe pikantuk nurbating Gusti Den. Mang pasrah sumarah mang sumendhe ten mriki kalih meminta ndedonga wong tuamu ya ndongakake wong tuamu Ndara Arjuna men kalih saka bebaya kalih ampun nganti keri. Mangkirim donga dumateng wakamu Ndarawati nggih Gus. Ngestu padha
pangandikane Sang Semar Badranaya. Nenggih Sang Angka Wijaya sadhakep saluku tunggal nutupi babahan Hawa Sanga. Nyapa iki Kendang? Tingkem kang netra kekalih kaya mati sakjroning urip, urip sakjroning pati. Liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumu-suping rasa jatine Sang Abimanyu. Nyambung rasa mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Kirim donga mring Ingkang Rama Sang Arjuna miwah nata ing Darawati Sri Bathara Kresna. Gedene panembah peninging pangibataken deling pangestu weh Prabawa Horeg. Angin lesus kaya pinusus nampek mring anggane Sang Angka Wijaya. Kaliah Gandharwa putih kacah mring Sang Bagus. Oh, ayo. Oh, oh. Kowe gondange satriya gelarmu kuwi prajurit Wiratama. Arandene mulur mlungker kaya cacing ora bejaji Abimanyu. Ayo tanding ana aku Gandharwa sing bawreksa ning Mandira Kresna kene. Sing gedhe pangapuramu. Tumrape Abimanyu ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Lan aku tumeka ana kene iki mung butuhku golek ora golek mungsuh nanging anggadang sarta hanyadong kanugrahaning Gusti. Yen pancen anggenmu tumeka ana ing kene gawe kuntiking penggalihmu, runtiking penggalihmu, aku lila, aku patenana mergo aku dayoh sing ora ngerti tata krama, aku sampurnakno, aku patenana. Oh ladalah Raden wis ndak tanting, wis ndak itung, wis ndak saring. Saka para wae satriya ratu yang munggah ning Gunung Kailasa. Ya mung kowe ingkang darbe hambek utama, gedhe kawicaksanan lan rasa welas asih marang pepadaning urip. Lebu marang Gandharwa ndak kira pamilihku ndak kleru. Raden Abimanyu jemparing Kyai Asih Prana iki tampanana lan sawangen sing ana ing gunung gumantung ana ing Mandira Kresna kae jenenge woh, arahe woh Jati Wasesa. Yen kowe kuat ngangkat jemparing lan uga kowe nglepasake pener bisa dadi srana njigloke woh Jati Wasesa. Mbok menawa kowe bakal nemu bejo Raden. Tampanana Raden. Monggo pangtampi Raden. Aku njaluk pamit Raden. Kocap Sang Angka Wijaya amegeng napas panupus nadyan tong glandang wujude gendruwo ingkang pinapakake wujude jemparing Kyai Asih Prana.
Marandene den sepul mawi donga pangesti. Kebat kaya kilat kesit kaya tatit. Jemparing Kyai Asih Prana ngenani wujuding woh Jati Wasesa. Ingkang yektine woh Jati Wasesa wahyuning kraton to wahyuning Narendran ya wahyuning katentreman. Wahyu wujude woh manjing mring Sang Angka Wijaya. Mandira Kresna babar Nata Ndarawati Sri Bathara Kresna lan Jemaring Asih Prana babar Sang Dananjaya. Kanjeng Rama kula nyuwun donga pangestu Wa Prabu. Anakku ngger Abimanyu banget panarimaku dene jeneng sira kang wis ngruwat anggenku netepi jejibahan ingkang dadi ringin ireng utawa Mandira Kresna iki. Ora ana liya maupun woing Ndarawati ngger Abimanyu. Lelajeng ingkang dados Brahala Putih kala wau sinten, Ndara? Ingkang dadi Brahala Putih wujude Gandharwa ora ana liya kejaba mung jemparing Kyai Kesawa ingkang mapan ana ing kono. Ingkang mapan ana ing rikmaku Kyai Semar Badranaya. Lajeng ingkang dados wujudipun panah Kyai Asih Prana kala wau sinten, Den? Ora ana liya kejaba aku Kakang Semar Badranaya. Sumengko woh Jati Wasesa ingkang pengawak wahyu Kanarendran wis tunggal jiwa kelawan kulup Abimanyu. Ning sampean ampun seneng lho, Den. Kula niki sampun saged nitik lan nyekseni kaya apa anake Ratu Ndarawati. Bareng kondange bapake mati utawa muksa, anak-anak sampeyan iki padha rayaan warisan lho, Ndara. Mongko sampeyan iku socaning rat oboring jagat titising Bathara Wisnu. Parandene kok anake do kami bandanen do edan karo pelungguhan. Mbok menawa sampeyan perlu nuwun sewu, sinau aja mung ngopeni karo wong akeh, aja ngopeni momong kalih para Pandhawa lan jagat saisine. Kala mangsa anak sampeyan ya kudu antuk kawigaten ana anak sampeyan kudu patrape kaya ngono kuwi dudu klerune Boma Samba ning klerune wong tuwa ki piye anggene ndidik kalian anak sampeyan kala wau. Iya Kakang Semar Badranaya. Aku maturke gunging panuwun kowe ngelingke kelawan aku ya wis tak budidayane muga-muga becik dadine Kakang. Inggih.
matur suwun Ndara. Ndara Abimanyu sampun pikantuk wahyu Jatiwasesa. Jatiwasesa menika tegesipun sejatining kepinteran anggone Masesa dumateng hawa nafsunipun piyambak-piyambak. Ingkang kados sampun mangtindakaken kala wau mboten kengguh nadyanto diajar dening wujudipun Gandharwa nanging tetep meleng lan pangestine bisa wening hanggene pasrah sumarah wonten purbane Hyang Agung. Kanthi mandhaping wahyu Jatiwasesa, wahyune kraton mugi-mugi anyrambahi dumateng keluarga ageng Bapa Warija sak bayat Getrah Kalawangsa. Iya Kyai Semar Badranaya. Aku gondherek ndedonga muga-muga nyrambahana dumateng keluarganipun Bapa Marija ya Kakang. Inggih Ndara. Mugi tansah jinangkung dening kamulyan pikantuk wujuding wahyuning kamulyan ingkang andadosaken murah sandang murah pangan tinebena saking balak sengkala cinaketna marang wahyuning kang kawasa. Lan ugi kula nderek ndedonga marang punang temanten sakarone dadya keluarga kang sakinah mawaddah lan warahmah lan mugi-mugi dipun paringi wujudipun momongan sing pendhane kadya golek kencana ingkang bisa tata jalma. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gungging samudra pangaksami sak beja-bejane sing lali isih beje wong sing eling lan waspada. Monggo meminta dumateng Hyang Agung mugi-mugi ing donya tansah manggih hayu lan rahayu. Kanthi donga slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapan. Amin Allahumma. Cekap semanten atur kawula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.